aku neng kene iki padha karo gawe kene iki undurane budaya, tukeng seni. Nggih. Mbok aneng sastra. Antene kok sampean isih kepengin duwe reyok barang iki, reyok iki kene iki budayane reyok. Wis iku ora usah diomongke, kepengin kena sesuk sapa ngerti aku iso ngedheke jandel to reyok karo dukir sing modele kaya Ponorogo. Sebab Ponorogo ki ikone mesti reyok. Sing kondang kalau kok ora ming nang Indonesia seluruh dunia mengakui mengakui reyok saking Ponorogo itu memang unggulan. Ya mulane wong-wongane ketok ya mak iya kulite klawu ah iya ya ora apa-apa tur iki mau tekan kene ya wis mirang-mirangke aku tok no. Lah piye ngejak bareng aku ku diampiri ya Mas nggih tak cegat ning kota Wonosari ana bablas bareng anggo madang ora Mbak ya madang urung madang kok mandek ning Pacitan ya apa kepiting iki dikremus sak kulite no. Sopo Mbah Walu ya kok atos to Mas harus dikuat-kuatke untune ya tak aku sisi sang ya meso ya entek kok ya ya sugeng dalu Mbah nggih wilu sing dalu Mbah Cange nggih kula nuwun nggih monggo dugi Ponorogo sampean ha nggih ngerti kula aku di kon kula nuwun ra Pak nggih ora kowe melu aku wae tadi aku mau neng burimu wae. Lah iya nek neng arepku malah cilaka aku neng buriku wae. Engko ndak malah repot kowe masalah aku bareng letaki yuyu mau ya to. Ora apa-apa engko nek sampean mumet aku sing nulungi kok. Mumet apa? Aku ki Lah ning sutange ora mbok kemrus kok, Bang. Aku tau sutange. Aku sutange tak turake malah dipangan kae kok. Sopo? Sutange mau apa? Ora tak pangan tak tehke sing demung kok. Iya. Oh berarti sing demung sing entekke kesuwan jenenge. Mboten karo sutang seneng banget teh. Klawu ra apa-apa ya Pak Ne ya. Sing penting sehat. Sehat dinek ireng klawu ya ben ireng. Ireng malah sehat. Kok sehat? Nang rumah sakit wong dipus ki ora aneh wong lara kuning mesti ora aneh wong lara ireng. Mesti larane kuning. Sehat kuwale. Kek tur meneng Gunung Kidul jarene sikile mletek-mletek lho Pak Ne. Wah nek aku gorgon sikil sing mletek. Nek aku komplit. Lah kok komplit? Lho teke tangane ya mletek, sikile ya mletek, rasa isin wong Gunung Kidul. Malah anti selep ya Pak Ne ya. Malah nek carane ban yo radial. Nggih, malah nek turu pamane gatel kukur-kukur meng kari ngene iki kok sikile mletek. Nggih. Dan sowan dateng kutha budaya kutha Reyok. Nggih. Mila kalau wau rak sampun pawe agemanipun cemeng-cemeng niki wau niku kula nggih bar pawe kok Mbak Cange. Kali sinten? Lah nggih kali rombongan mriki. Oh. Ireng-ireng niki lho. Oh nggih. Partisipasi. Nek le ireng-ireng pawe iki pancen kuwi budaya iki ngono kuwi. Kene iki jenenge Reyok iki mesti nganggo ireng-ireng. Nek awake dhewe nganggo ireng ora ora mergo partisipasi. Lah ngopo? Mergo duwene ya mung iki ngono kok. Sampeyan dhewe bojo kamdina nyandangi bojone kok ireng. Nah, ya wong iki delok bojone rupane kaya ngopo. Rumangsaku lho lagi tak rasani lho, Mbak. Pripun? Teng mriko pentas ya nganggo ireng, teng mriki pentas ya nganggo ireng. Rumangsaku kok kaya ora duwe salin ngoten lho. Lho, sampean ra ngerti falsafa ireng ki apa? Apa falsafa? Ireng alam donya niku ireng niku mesti ana. Lan mesti dinggo. Piyayi semene nuwun sewu iki mesti nganggo ireng kabeh mbuh rekmane, mbuh apane mesti ana sing ireng. Tur ireng niku mbok bagus. Mbok elek, mbok dhuwur, mbok ndek, mbok ayu, mbok ora niku ireng niku mesti nganggo. Contoh. Contone apa? Jenengan bagus. Jenengan gedhe dhuwur. Nggih. Layangane ireng napa ijo napa kuning? Ayang-ayang ini ireng. Ireng. Tak nggih ireng to. Nggih. Sinden iki ayu-ayu. Nggih. Kuning klambine. Ayang-ayangane napa? Ireng. Ireng. Wiyaga. Ayang-ayangane ireng. Ha kula gumun nek ana wong sing ayang-ayangane putih utawa kuning. Mbok apa wae di ayang-ayang ireng. Ireng ki mesti menang lan penting. Ki meng ireng lho. Jaremu nek ireng ki larang regane. Tur ireng malah pinter. Kok iso? Pitik ireng iso ngendhog putih-pitik putih kok ngendhog ireng antek modar ora iso. Oh dadi nek ireng ki pinter ta? Iya no. Ya ora pinter putih. Kok iso? Lah kae kena ya Jepang pangke ya putih-putih iso gawe mobil sepeda motor ono padak ke pitik malah. Dadak Jepang wong kene pitik kalah karo pitik kok Jepang dadak sing-sing. Ono pitik kok kalah karo pitik lho. Lah ya Jepang kalah karo pitik. Lah pitik ireng iso ngendhog putih lho wong Jepang kok ngendhog ireng ra iso. Ngayal kowe. Eh ya karepmu. Lara karpu piye? Nggih ta Mbak Cingak. Leres. Cange kok Cingak. Mbak Cange wis kleru. Aku ki mbuh nek nang kene tenang.
aku neng kene iki padha karo gawe kene iki undurane budaya, tukeng seni. Nggih. Mbukane sastra. Antene kok sampean isih kepengin duwe reyok barang iki, reyok iki kene iki budayane reyok. Wis iku ora usah diomongke, kepengin kena sesuk sapa ngerti aku iso ngedeke jandul to reyok karo dukir sing modele kaya Ponorogo. Sebab Ponorogo ki ikone mesti reyok. Sing kondang kalau kok ora ming nang Indonesia seluruh dunia mengakui mengakui reok saking Ponorogo itu memang unggulan. Lah iki sampeyan nek guru kidul kok ngedeke reok ra sida lah ngopo? Oh nek kono ki ora reok jenenge. Lah jatil. Oh jatil. Lah ngopo kok ra sida? Oh jatil kok ana sing kesurupan barang ngono wae to. Aku arep ngedeke jatil ora lah Gunung Kidul wis 2000 lho grup jatil iki. Lah iki ora uman demit kok ra sida aku gak usah. Jane isih siji lho. Apa? Jemite? Endi? Iki. Iki ra demit lanang. Ya terus? Demit iki lanang wedok lho. Ya ora nek reoke sing nyusupi ya demit lanang. Nek sing nusupi sing lanang, nek sing wedok nusupi ya kowe berarti demite lanang aku, demite wedok kowe padha wae. Iso anak-anak ora? Ya manut kok. Kok manut. Wis toke dawuhe Mbok Cange. Nggih, menika wonten endi mau layange? Napa niku? Menika wonten tiga nih kok seratanipun sami. Yo, foto kopen. Katur Bu Cange wonten panggungan Wilujeng pinanggih wonten Bumi Reyok Ponorogo acara dalu menika dipun siaraken Radio Garda FM Siwalan Melarak ugi lumantar YouTube streaming Pratama Multimedia Ponorogo. Selaras kalian acara dalu menika ugi hari kesaktian Pancasila kula nganggit setunggal podo dandang gulo mugi katembangno dipun dawaken lagu Garuda Pancasila dan Berkibarlah Benderaku. Oh iya. Nggih, saged. Tembang menika katur kepala desa Ngadisanan, ya perangkat lan panitia sarta pamidanget wonten pundi kemawon katur kanthi atur wilujeng midhangetaken. Oh iya, kru Garda FM Bapak Suyadi. Ya, sampean kok piye? Disiarke radio napa no, Praano napa no, Garda FM Garda FM ki radio aku neng omahku kono ya ngedheke duwe radio aku radio opo duwe studio radio lagi napa no, nek kene kan Garda FM kon aku RKM opo tegese Mbak rungokke karepmu ra karepmu RKM diwaca iki mau wis diwaca Mbak Cange nek sampean pun ora usah maca nganti kaya aku ki iso maca. Wong aku ki sekolah mung diajari nulis ora diajari maca kok. Lah kene kok ya mbok jaluk lho. Ha mung kok patut-patut kok. Nggih. Sinten sing ajeng kepala nyekaraken? Lah monggo saya. Nggih. Mbak Suhin yo saged yo. Ya nak iki di sapa sing arep nyekarke? Yo. Yo. Adik-adik niku wah janek kula iki suarane rate apik. Terus terus. Heeh. Terus rate mung idul terus kok bali karo meneh. Terus sami dilempar-lemparke. Iya. Iya, kuwi pelok mengko mlebune anu. Ora Garuda Pancasila utawa Berkibarlah Benderaku, ning sing penting lagu nasional. Ngono ya, Mak. Ayo sapa iki sing arep ngaturke? Mbak Ayu, monggo. Mbak Ayu. Ya ye leyan kek kalah dadi. NKRI tembung wis pinatri. Yo. Monggo, Mbak. Yeah.
mati. Ngorbankan jiwa raga. Ngorbankan jiwa raga. Nunggal tekad nunggal rasa. Nunggal tekad nunggal rasa. Hang rung kepi Pancasila dasar negeri. Ya, Raharjo. Raharjo Salaminyo. Ya, sing kulino sok dinekke kae. Ya, apa? Ya kae biasane kae. Kur wae no. Ya, monggo dados. Oh, saat ini.